Iya nduk, iya nduk. Sampore disiapno ya. Mbak Lastri wis jengkar saking Sasana Palenggahan nduk. Ayo sing kene ndang toto-toto. Risma. Lakune jan Pak Sarno. dalem Mas Dar. Iso Pak Cenil. Cenil. Karisma. Agar mlaku cenil. Nyenengke. Lamat sepuraning gongso. Ginelaking kendang. Pratondo ingkang kamengku ganti pedalanganipun Bapak Jono kepareng daya-daya jengkar saking Sasana Palenggahan tumuju wonten ing Sasana Pameksan. Kadherekaken para-para ingkang nampi kartu tandha peksa. Nggih. Kepareng dipunwakili eyangipun Mbah Darso. Saking kidul 3 saking ler 3 minangka panglarih panjenenganipun Bapak Pariono saking Dekawal, Mbah Mingun saking Ngablak Keplik, ugi panjenenganipun Mbah Mul saking Lengkong, Mbah Sutar saking Singget Tasik Gerang Setunggal, Mas Udin saking Mengger monggo. Kadya sampun tinata para kadang. Kenyoh nek ra kuwi aku ya pipimu ana upane piye rasane sayang aladu tak sayang papat saklimane bela rakyat sak negarane baling ulon tenan apa mung guyon rawe-rawe rantas kang malang-malang potong aduh sayang aduh
tanggung bakarane wani tanggung pekarane tinulak lima ngeta banyu bening disapa ulo Anjir kuning sing duwe sapa aku tinulak lima ya yu ya yu awale ireng-ireng para kadang dene abang ngono ya abang abang godhonge jati kene tak sayang ngono tak sayang sing tak sayang seniwati kira-kira kandange manggis sakar malati yen saraja mames ya mames kelone ati kayung landeng kajel pawon godhong gedang separo wae arep nyanding ora kelakon melu nyawang kok kuno wae buat apa mari kaca kalau tidak disikai buat apa bermain cinta kalau tidak jadi di kami edan kali kulon yo kali arep nyabrang ana wote edan ari kulon yo nari ditimbang padha apote son lele man tiga toto socerana nganggo pring cilatan ya bersa kapapan cerane ati atana sakelingan edan soto kulon yo soto ora kaya soto iwak